Bosok. Apa kalian ini? Bingung kesempatan lagi pilih. Ya apa gue nyangkok ini? Waduh atau kepelempang gue nyangkok. Saking sedepe resik-resik ae. Lumayan iki. Alah polahmu. Ceplok. Ayo. Yo. Diangkat mas pendiri diangkat urusan ini mas. Satu hilang angel gula ini. Kanggo ora ngono ora kanggo yo los. Wah, angel. Ame belalang kupu-kupu hilang makan nasi mana nyok ame banyak yang kopo-kopo bocah rupamu kaya bocah.
Kowe kaya asli kudu jan. Baca. Kowe kaya asli kudu. Kaya asli kudu wajah kudu. Wajah asli kudu. Oh, Mas. Lu wajah sini, buruan kan kayak ada juga yang ngasih tuh. atau aku tolong apa deh? Udah pada foto cepul, malah kesel fotonya. Gampang nih cabang bayi. Oke. Sama tengahnya kami cabang bayi loh. Yang matang-matang gue loh. Kan langsung kami cabang bayi. Ya semangat. Itu paling bujanggamu lah yang meramos ini. Bukan bayi sama. Ada kepromosi. Menulung. Betul tahu tak Bukan dia. joget, tinggal mak ketemu itu loh. Hari. Kurang digredol dia mesti ya. Sih dong. Kalau kapan pas lahir, kok jepit gede malah. Tak salam sih. Allah nikah. Oh, betul kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang nih, sound sistemnya apa nih? Oh iya, niki Dasar ngomongnya senyala, gue kudu mikir. Tapi untung dulu. apa ngomong salah nih kalau ngomong loh? Untung tadi. Dimasukkan dulu giginya mas. Oh iya ya. Iya, niki kula saking Palembang nggih Mas. Salam sedulur, salam guyub kalian rombongan. Proses. Kenapa kalian ini? Kalian bangun dulu. Aku Palembang loh. Oh, Palembang ini kilometer 5 Pak. Nggih. Nah, jadi setengah dulu. Nggih, salam seduluran. Niki jane wong-wong TBC iki yo iki lho. Besok dulure dhewe. Heh? Layan TBC lho. Penyakit bengek lho. Oh, kualik. Turangga Cokro Budaya TCB itu TBC. TBC ini bengek. Iki sepatunya toy. Kok masalahnya wes-wes dijahit ngene iki. Niki antara mantena sapa to? Jane Mas sapa? Mas Ali. Mas Ali kali Mbak Dewi lah mantene ndi? Mukane lho lungguh. Cek. Cara hormat ganong. Lah iya, Mbak Dewi kali Mas Ali. Tak dungakne muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, duwe anak putu sing solehah. Wah, biasanya lah. Hubungan itu loh. Tidak hubungan itu loh. Lah iya sing paling keri dongane aja lali nyawer. Yang ngono ada kok disawer ngosakne yo. Ele. Wes balikan lho. Wes juga balik kan. Wes aku urung yo. Aku tak dikembali sih. Oh iki nek dulu saking pundi iki? Sampe apa iki? Saking Mahat Matang Jaya nggih salam sedulur mawon nggih Mas. Tengah hati nek sedurunge kenalan kuwi enek lho. Tolong gopo kae. Sing enek ganungan iki. Nah, sudah bukti Miti Rahayu. Iku yo kenal aku. Niki nek tamune Ini kacau awas loh. Cucu. Kacau ini loh, kapok. iki. Jojo, kapok. Aku Kumenyekmu teka-teka nepaki.
Monggo. Iki sitok malah nggo tuwake. Nah aku iki wae. Wong. Iki sapa sedulur Muri Budaya. Saking Tanjung Nemim. Ayo, mulai ning budaya. Muri Budaya ping. Oh, Muri Budaya. Muri Budaya. Saking Muara Enim, Tanjung Enim ngumpul dadi sitok karo saudara-saudara saking Lahat. Nggih. Monggo diaturaken sompret iki monggo penak Mas tenan. Pisan juga. Lah ya tenan lek gak ora sompret yo pegel yo. Yo, raimu jane. Lah iya. Sompretane iku lho sing penak iki. Ayo penontonnya Sabar wis lho. Wis ditok wis. iya iya ndang to kita tak nyapa karo montone iki lho. Jan ayu-ayu. Ora yo sing peyat nang mburi. Wah iki pembareng cilik. Sing mburi wis rada kadal waso. Apa? Kuwi apa to? Oh iya genah. Iki ki nggo ngepet. Dia jangan ngomongin orang, kowe njogo lilin ya. Lah yo kerja yo. Caremu lho ora ngepet iki. Kita iki ngelak di apane. Kuwi adine iki. Kowe oleh darah wawe-wawe kowe batu iku danong lho. Ketenan yo. Aku ora ndelok kena lawas lho, kena lawas. Mau tua. Wes tolong ki sompret iki. Culun. Kong. Kosek to yo. Tidak setel aja. Boyo sabar sithik to. Datang dengan dia. Itu celananya. Bapak kawisan aku ingin wes mandang ngonoan aku timbang rai satulung awan kami tangan-tangan katamu orang gampang aku tak nyambut gawe